Iya, sepi man. Andoy! Lalu aja! Lalu! Ada uang tadi? Eh! Udah ada uang lu? Saya cari ronda. Ronda apa? Teka campir aja. Haretang. Panas. Terlalu. Aseo-hege. Haretang apa? Ong tuku rendang ra kuat aku ya. Ning masakan Padangnya aku tuku ora rendang, tapi tuku kuan. Sandal. Nek arep sisik iki ronda, hari me ronda wengi tiwas kene teko, risik ora enek wong blas. Arep sisik. Regete ra mak. Wis. Ai ki ngopo kuwi kok wangnya dia nih ngapa turun dengan aku? Apa tuh mbak wangi ngomong lagi olahraga bareng mbak ganggu ini ngapa tuh? Ngapa sih? Kita mbak wangi tuh aku kacamata aku saya talak banget lagi tuh petan tuh? Petan tuh? Aku ki petan merkaure pak mbak mbak nyak kue ki petan tuh tak ada nih ngapa tuh? Kue ki cek petan merkaure kaya lo bapak putri apa sopo kaya lo? Ya ngapa? Edan lek asno ae. Lek asno edan ngopo, Mbak? Edan mergo cinta. Cinta. Sepele jane, ora balesi chat. Ora balesi chat WA iku. Utu. Chat apa? Chat Mbak. Terus wayahe balesi chat. Heeh. Mang golek cupang ning kalen piye, Dal? Golek cupang ning kalen to. Saiki sumi cupang ning kalen kok. Ketemu yang ngene golek cupang. Mana? Dikecup terus dipangku. Elek apa wis aku ngene pacaran sih aku. Rene yo, Rene yo. Pacaran iki aku. Apa ta, Mbak? Tak gaweke lho. Apa? Hele. Ki tulung ki. Santan iki kene. Oke, okay, apa? Wah. Kae apa ta, Mbak? Jahe wangi. Oh, alah, yen ras merawut. Yen semangat uripe. Jahe iki song ilangke dan tak andani. Nggih. Ilangke dan. Aja no aku golek duwe ta nang gawe jan ngene iki. Wis aja kok bolak nang butek nang. Iki kowe tak gaweke jahe wangi. Heeh. Semangat uripe. Iki rasake sih. Lah iki cocok iki. Madem-madem kok ngene ronda ya ta. Iki gaweke intra jahe wangi karo mbok wangi. Iya. Yeah. Wangi ya lek. Tenko jine metu nang kene. Oh iya. Wah, lah, ini cocok ya, lah. Cocok. Ini kok pedes sih, so anu ngono kan. Lu anu pedes iki ning lambe iki merambat. Enak to, seger to. Enak ya. Iki kok jane mbahku angger gawe ngono kae iki. Stres ilang ta? Ora iki. Mergo nang ndedet. Ngerti ta mbok aku ngono mau. Gara-gara iki apa iki? Pandemi. Apa? Pandemi. Covid corona. Covid-19 SMP no? 19 beda lo bo aku ki wis biaya ya nyambut gawe bendina aku ki nyambut gawe ditok ki pergane apa? Corona aku udah didit ini apa? Ya sing sabar ini tahu tes mata wiki aduh ya sing sabar
kali lho. Jeng sing ngisini tak kei jahe geng stres ilang lah tambah stres piye to kowe iki? Ya lah udah po. Lagi piye nyambut gawe malah ditokke mergo corona kok ngene iki. Kowe kelemon ya e. Kelemon apa? Saiki nek kelemon iki gajine dipotong makane kowe diet to ngombe jahe iki ya nan. Nek kelemon kecut lho ke lemon. Wah, iki jan cocok tenan iki ya. Wis bange aku stres kok ngene iki tak ngombe. Ngombe sik. Ngombe sing akeh dintake, tak gawani ombe. Enggak, sepine kok ngene meronda kok. Koyak maling, ra iso kecekel. Maling dalan iki. Wah, omong pengentut kecekel. Aku mau to, Pak. Rondo mak cek dhewe. Nah, tak tinggal ya to, mekak ulo. Motorku digondol maling kok. Kula ditekak iki wis mlebu rumah sakit durung. Wis. Ngapa apa? Pijit banget. Aku ora iki nekak ulo iki ngopo? Lek nguyuh. Iya, ora nguri kono. Terus nguyuh to. Karena do suwe soal yo arep terjun kok ya to. Jumok kowe. Terus nonton mbok parkir kono. Kene iki. Dimaling. Dimaling. Tak oya. Tak celuki malinge. Mbok celuki. Terus mbok cak wedangan ora? Tak celuki, tak kei wedangan. Tak fix. Nis ki. Terus bar mbok celuk. Malinge mengo. Ya ora, wong aku ora ngerti jenenge kok. Terus bar kuwi tau ya, aku ki arep ngomong maling, maling, maling ngono ki ra iso. Oh, ngambilmu koyo ngunci, ngunci. Terus ngopo? Mbok aku ditulungi ngoyak maling. Digolekke ngono lho, urung ato maling kok kene iki. Mbok ligo kene lho, ato-ato iki ngopo? Social distancing masamu. Social distancing koyo yang jauh-jauh. Aku karo mbokku. Wis. Iki anyo kene cetak antem ya, Bu. Iki kuwi kok kelaran kok. Diantemi. Teko iki kula nuwun ngono. Yo tak baleni nganu. Iki dhewe. Apa iki, Mbok? Jahe wangi. Panas mlebu atiku kok iki. Panas ora mung. Iki jahe wis. Iki jahe wangi. Memang gane sih mbok wangi. Jahe wangi, hooh. Pendangi lho. Ora nganti kepleset. Oh iya. Kepleset apa? Dek kepleset, Jek. Ayu kuwi kepleset mlebu rumah sakit. Raimu kaya tekuan meja. Ya wis. Nganti kepleset aku. Lah iku minggir tekuan meja iki lho. Lah iku minggir. Lah iya. Iki apa iki? 100% natural intra jahe minuman jahe. Yo yo. Mangsane. Panas lho. Panase. Ini ngopo kecing kowe. Ambune wangi, Mbok. Wangi lho, sing gawe Mbok wangi. Ora sengaja lho, jenenge padha lho. Oh iya ta. Iki ambune wangi kaya ta SMA mak kacap pas sampe. Ya aku jaman SD ombe nang kowe ngene iki. Oh iya. Tenan. Seger ya. Anget ya. Seger no. Anget tenan lho. Aku nek piknik ora perlu ning tawang mangu. Tapi ngopo? Ngombe kuwi. Ora perlu duwe yang. Ngombe iki ana sing anget. Oh ngono kuwi. Tapi tangane iki mau bara. Karo sabun. Sabun colek isa-isa. Pene mbok wangi ngomong kok ngono. Apa mau apa? Nguyung apa? Oh iya. Pikiranmu ta? Aku ra sabun sih, Mbok. Wis neng bojone lho. Bojone ndek iki enek wong ngelokke ngono kuwi to. Wong ora apa-apa. Ya ora apa-apa ora diapa-apa. Wis iki diombe sik ya. Kamu gawe matamu bali, aku tak jikoke panganan mbok sing rondong kok bengi. Rondong otoi, ora enek kegiatan lho. Diombe sik dindake. Apa? Sabar aja. Eh, mati lah. Tuh. Wes, sedikit, maju dikit. Gantengnya kelewatan. Pak RT. Eh, privat nih di. Baik, Mas. Bersama saya. Ngopo iki? Eh, iku ilang, Pak. Aku mau tukar ini sik dhewe. Dikondol maling. Duduk. Eh, duduk boleh. Silakan. Nek sini tak dipo. Karena niki WC. Duduk, WC duduk. Ana apa? Pak RT iki nek nang omahe ora WC duduk. Tapi WC lekar. Tapi gere-gere kelopro. Aku iki ngoyak maling iki ora kecedel to. Maling kok dicekeli ngopo? Ditoki, ditoki benda satu-satunya milikku hilang. Hilang, yes. Hilang. Hilang yes dicek. Wes ora antuk to. RT. Weh. Lha apa ki? Rengos kok sangat men, Pak. Aku ki lele. Ki panganan anu aku ngeterke iki lho, apa sih ini? Biasa to, cah-cah. Mang jamane setunggal kula. Jae, panas. Cah-cah saiki nek ra diteri panganan ombenan ngene iki do ra apa do ra gelem rondai lho. Ra seneng aku warga dablek-dablek ngene iki. Aku ora seneng duwe RT koyo kowe kuwi. Sama. Apa to? Wis apa to, Jae? Kowe iki ngopo to, Pak? Kowe iki ngopo? Enak apa, beneran to? Tak mau omongane bengak-bengok. Tak kandani ya, Pak ya. Iki kancaku iki. Kuwi bar kemalingan motor, malinge dicekel, ora gelem. Iki lho, Mbak. Iki, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih. Enek maling. Maling. Heeh.
maling mau kemontoran. Kowe malingi kemontoran. Malingi kemontoran. Motore kemalingan. Motore kemalingan. Malingan. Terus. Tahu ya. Ora kecekel, tak bengoki, cangkemku ora iso ngomong. Lah kok iso? Lah aku lali dapet kunci mau. Ya karepku kan tak tinggal delok ngono lho. Tak tenggol. Tak tenggol, karo tak senggol. Nang dito? Kono kuwi. Nang kene. Nang kono. Pos rodo. Iya, aku ngene kono delok. Ora patut dolan pos rodo. Dolanku apa? Kawan. Emang aku cembre wae. Monggo iki. Ngopi ya, aku gak ada solusi tuh bang. Motorku hilang, gue harta benda satu-satunya ini. Kan pejabat kakak pindahkan ya. Ini lho, warga kemalingan. Wis maling, wis ben itu lho. Aku kan indahnya kampung mana. Tadi ini, wayah jenenge pandemi ini, yo ngati-ngati. Ya iya, hati-hati aku ini. Lah, ini orang ngati-ngati kok, ya kontakmu sih cemendel. Dimplok ngono kuwi. Arep nyata terus operasi lho. Tak cek dhewe. Pripun Pak Irwe? Di pripun? Rupamu kok super elek. Ah siput mau. Kayak ular naga. Hati-hati. Iki kabeh kan wis tak weling ning rapat. Warga-warga kan tak lumpuk nih. Kon hati-hati. Aku bareng lu hati-hati. Hati-hati. Ngono. Yo hati-hati. Apa-apa nang gua tiang. Baperan gue. Mula gue ingin pojokan nangis karo digrujuk baper karep apa baper gue. Baper. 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 Wih, yo hati-hati le. Wis hati-hati ya. Nguyuh suwene sepiro ta? Ora nganti 10 jam. Nguyuh mur 10 liter ya udah wae. Tak kayak dengan pertama. Yo sing kayak ngono ae. Ngopo tak sing ladeni mbok kae mau aku sing kae. Mas ora. Aku sesuk gabung karo kowe mel wae dan aku tak mulai sik tang antuk aku. Lah, lagi piye iki? Ya kuwi dingocang sampeyan kene kurang. Mbak, wis sesuk dodol kono wae aku nek luwe mangan ning omah. Lah kowe nek anu ndelok tenda biru engko trauma. Dodol aku kono sosok iki mbokku masak, aku wegah. Ya. Aku masang deglet kok ya kowe. Deglet e opo? Lah nek mbok wangi dodol kono kan penak to. Ya wis sik ya ta. Nggih. Mbok niki keri. Pulsa. Niki pulsa ta? Lho kok barang. Ngapa teng Pak Arti? Tak kandhani. Kasar terus sama aku. Penting aku dhewe warga ngene iki. Pak Arti niku tapi ini miring. Oi. Ndemno. Iya, to tenan-tenan tak kandhani le kabeh. Kabeh iki ya kudu waspada. Aku ki yo tau ngalami ngoyak-ngoyak maling kaya wujude renorno. Wujude renorno. Wujude renorno. Maling niku mau apa mboten menungso? Malinge sak iki ilmune dhuwur. Wis pinten? Sak iki iso dadi mlebu sinetron. Iso. Maling Darmo. Angling Darmo. Angling Darmo. Angling Darmo. Maling jaman biyen kuwi. Kuwi iso berubah. Berubah. Berubah pripun? Wah, jaman kuwi kuwi ngeri meneh. Kaya dheke nang saiki gampang berubah. Apa nih? Sifate tak kira kelamine. Operasi ning Thailand. Dadi ngop skies. Cekek ati. Kuwi. Jaman biyen enek kuwi tau aku. Ngoyak maling ki. Ngoyak maling, tiwas tak oyak. Biyen kuwi tau iso dadi botol. Dadi botol. Tenan. Dadi botol. Thank you.